coba ngelilaken masih ya apa tangsun rasa wah jan istimewa luar biasa tembange Mas Percil Mas Kundat wah jan apa? Salaman. Kersane sekeco. Dino sing aku dek ngene Mas Kundat. Iki kan aku medun. Dek nututi. Sesuk wayangan ning ndi? Sumber Gempol. Dagelane mbah. Lah sesuk aku ya lunga karo wayangan. Sapa dalange? Mbah dek. Lah kok cethuk kene. Ya cethuk ngono ki sesuk salat ditekoki dagelane sapa? Jenengan Mase ngoten. Lah aku lek utuh malah dadi perkara wong aku ya lali kok. Sampeyan ya sibuk ya lali. Kula nggih lali, tapi mboten lali jane asline. Heeh. Menika teng daleme Pak Bayan. Heeh. Pak Bayan Agus. Heeh. Pak Bayan Agus Bayan Tek. Agus. Sing Pak Bayan sing iki. Sing Bayan Agus. Pak Bayan Tek ki sapa? Sing priyine gede dhuwur. Gede dhuwur. Mlakune Loh, ora kok gede dhuwur ragane ki ora, ning gede dhuwur rasa. Atine rasane. Lah nggih to, Pak. Niki teng daleme Pak Bayan Agus Susanto. Pak Bayan Agus. Luar biasa dalu punika, Bapak. Hajate menika mantenan, nggih ta? Nggih, nggih. Menika Mas duduk Mas Ding. No. Praderi Putri Indriyastuti kalian Yusuf Arifianto. Menika berarti kan mboten niki mantene wedok teng mriki. Lagi ngoten to, Pak? Nggih. Mestine lho. Wong iki repot ora kaya lek pas manten wedok, Mas. Lah, bener, Pak. Sareh. Yanter. Lek sepasaran manten kakung ki digawe apa ki? Digawe mini iso, digawe sekaadanya iso. Ning nek manten wedok mbutuhne kuwade, perias. Loh, yo sampeyan ra ngerti Pak Agus masalahe. Iya. Li wong dongdeng wong kene kok. Kok ngerti to? Lah ya paham to Pak Agus iki dulur. Iki lho mboten Pak. Dulur saka ibu apa saka bapak? Ya sangke ditanggap kuwi lho Pak, ngaku dulur ngaku mosok ora oleh karo rumangsaku. Aku ditakoni kok. Wong kudune iki lho iki lho. Iya. Apa kuwi? Ngraketaken menika paseduluran. Leres lha mboten. Nggih. Meskipun kula niku jauh dari Kanigoro. Kanigoro. Iya. Maksudnya aku Kanigoro Pak Agus niku mriki. Niki sebab dulur Pak. Lek mboten dulur niku mboten saged mlempak kados ngoten iki. Berarti lek uang ki nomor 17 Mas. Wis to, mulai saiki detik iki aku duwe terus ora mikir Pak. Lah sing mikir sapa? Kene to bayar aku kok sing telepon kene. Oh sing telepon. Pak Agus berarti ora ya? Ya mbah urusane karo kene. Iyalah. Lah kita enak apa-apa kan iki langsung dipotong. Mangane nek sing nganggep dulur iki ora usah narjet ngono iki. Ngene lho Pak. Wong liya karo dulur iki bedakno. Aku lek wis ngomong, manajemen Percil CS kudu ngerti endi dulur, endi wong liya. Ibarat wong liya ki rene pira? Wong liya ibaratnya selawe utawa 20. Dulur iki kudu luweh. Ngono lho. Ya luweh 35 ana karepmu. Ya ora mesti luweh ndek. Cok cengelmu omonganmu ora penak. Wilayah Tulungagung mbiyen Percil nuwun sewu. Lah sapa sing ora ngerti Percil? Nggih. Tulungagung iki pundi-pundi kula riyen lak nderekne jenengan. Jaman sik rega pira lho Pak? Numpak aku lho mobil sitok kuwi lho rodane 3 mbiyen. Kontrakan talapan. Gumbung Tulungagung iki panggonku mbiyen Pak. Nuwun sewu saestu. Kula riyen niku teng talapan niku apa kadet ngekos. Kontrak Pak. Kontrakan. Kamar lho 2 meter musuh 1 meter. Bendina dirubung uler Pak. 2 meter 1 meter itu srenggahe piye? Enek ora ta? Ya ora eneng no. Oh ya dirungokne ora enek bareng. Kaleru meter aku. Masih kamar sitok, ruang tamu sitok. Sang bayi. 2 meter 1 meter luangan. Niku tiyang kalian Pak. Nggih, saestu Pak kula ningali tiyang Tulungagung niku remene saestu Pak. Lah nek wayangan mesti sing nonton akeh ya gelem nanggap. Niku priyantun Tulungagung. Kuwi jenenge pejuang seni. Oh. Nggih lah jenengan kan pelaku. Awake dhewe iki pelaku seni. Pelaku lah nek sing nanggap, lah nek sing nanggap ya pengemis kula. Masuk. Lah nek sing nanggap ayo, modelmu piye? Gelegermu mobilmu akeh paribasan, apa-apa duwe. Lah nek sing nanggap ora merongos kowe. Ah iya. Lah nggih ngoten to, Pak? Lah nggih, mula sing dibutuhne niku pejuang seni kados to Pak Agus Tek. Nggih, Pak Agus lak sampe lah ra nanggap awake dhewe ya rugi to, Pak.
Pak Agus rugi piye? Sing rugi aku lho goblokmu kok kena ra ditanggap kok. Ya maksudnya iki rugi lho penonton sakmene oke. Iki dongane luar biasa Pak napa malih dongane manten. Manten sakloron menika didongane dadi keluarga sakinah mawaddah lan warahmah. Sok-sok awake dhewe iso ngomong sakinah mawaddah lan warahmah tapi ra ngerti artine niku nggih percuma. Sampeyan ngerti sakinah mawaddah warahmah? Masalah sakinah napa, mawaddah napa, warahmah napa? Gus Miftah, Gus Idam, pusat Pak iki Pak. Sing diunggulne kok kancane utawa penduwurane. Mbok ngunggulne awake dhewe iki lho. Nyapa diunggulne aku ora kena diunggulne belas kok. Sakinah mawaddah warahmah iki apa? Sakinah mawaddah lan warahmah niku sakinah menika artine sakinah menika anu Pak. Apa? Kowe iki mbok candak to tak bacok cengelmu lho. Candak sing ngomong ya awakmu ya kowe wis kudu ngatek-ngatek kowe. Maksudnya aku ki ya surungen maksudnya lak menane aku. Ya ngomong sakinah ngene Iya. bisi ana muni kok rumah aku. Sakinah mawaddah warahmah Jadi kok nyuruh. tak suwedeng biasa. Sakinah menika Ciptakan. Nggih. Ciptakanlah kedamaian dalam keluarga. Kentut Pak. Kok iso kentut tenan? Nyapa? Aku lek kuntat ora ta. Sinden-sinden lho padha ngambut. Nek krungu kabeh iki. Aduh. Iso badar iki engko iki. Jangke sakinah niku mecamek ciptakanlah kedamaian pret. Asem. Ambune sakit. Lah piye wancane karo Pak Agus dikei ndok tok. Mangan mie karo Lah ora karo Pak Agus dipakani ndok tok. Ya enek ya iki sakinah niku perdamaian, Bapak. Iya. Jadi diciptakan itu namanya rumah tangga itu kedah damai. Wong rumah tangga kok tukaran terus niku boten rumah tangga, rumah bobrok. Iya. Nggih. Baik kok. Terus mawaddah? Mawaddah. Mau ngentut ne we. Ora. Ora coba. Bahagiane. Kebahagiaan. Wong loro kudu bahagia. Wong loro kudu bahagia. Piye carane bapak lan ibuke ngerti anakku sing tas rabi iki bahagia terus. Niki wong tuwek ayem. Lah wong tuwek ayem mesti ndongakne manten akhire rezekine barokah. Ayo. Sakinah mawaddah menika kebahagiaan. Sakinah mawaddah warahmah. Arti wis no warahmah. sakinah mawaddah warahmah sing telurung, Pak. Wo dereng. Endi to tak Sikilmu. Kowe ngomong dhewe lah. Bolak-balik diteko iki malah ngalih. Warahmah kali warahmah tok. Warahmah kan rahmat, Pak. Nah. Mugi angkel rahmat Gus. Lah, mati. Damaian ketentraman kebahagiaan. Terus iso dikumpul ndak kira. Kowe susu kang bisu glagepen. Nggih, saged to dikumpulne dunia wal akhirah. Mboten teng dunyane teng Dadi akhirate dikumpulne. lek wong lanang karo wong wedok niku berarti derajate sama ya, Mas? Enggak iso. Loh. Enggak aku. Lha nek awakmu piye? Aku tetap menang wong wedok timbang wong lanang. Loh, wong lanang ki derajate dhuwur, Jil. Nggih, sapa ngomong? Sebagai presiden rumah tangga, pemimpin rumah tangga, tanggung jawabnya gede. Iya tanggung jawabnya, tapi lek dibengok bojomu, aku lek dibengok bojomu, apa ning tine mengkeret aku datang. Waduh, ya kuwi kleru. Bojoku ora tau bengok ngono kuwi. Ora iso bengok bojomu bisu kok. Ora Wong lanang ki dituntut tanggung jawab, nek wong wedok dituntut setia. Berarti yang paling dhuwur berarti sapa? Wong lanang lho. Lah kok bisa? Tanggung jawab memberi nafkah kuwi gampang, ngekeki blonjo ben dina nyocok belanjane. Awakmu blonjo karo bojomu to? Berarti awakmu kaya buruh karo wong wedok. Iya. Loh. Goblok kundat ngene iki berarti dhuwit teko gene Pak Agus niku oleh pira mamane 5 juta. Lho tak kene bojoku. Kabeh? Iya. Kowe berarti buruhe wong wedok kowe iki. Berarti ora aku tok. Aku iya, Tek. Lah sampean, Pak. Lah aku ora no. Lah pripun? Wong kuwasa kok. Lho umpamane gedine 30 juta dikai Pak Agus ning gene jenengan. Bojone sampean mbok kei pira? Lho tak kei 1 juta. Masya Allah Pak. Iki lho. Wong wedok iki dikei tuman kok dikei akeh. Lah anu Pak, turai. Turai yo di dana kenakalan. Astagfirullahaladzim. Ngono. Wong lek rong tau keterak purel. Aku wis kapok. Rumah saku. Wong iki beteke napa to Pak? Kados ngeten iki rasa bersyukur la in sakartum la azidanakum wa la in kafartum in adzab lasadid. Wah, tambah. Iki Pak. Tambah. Gus Miftah, Gus Iya. Pon Pak sakniki. Bakal mamer Gus ning wong Miftah, liya. Gus Gendeng. Gus apa dat artinya apa dat?
Pak rasa syukure Pak. Wong sing gelem mensyukuri nikmate Gusti Allah bakal ditambahi kenikmatane. Wong sing kufur azab sing diterima. Lah, iki ora kados jenengan ngeten iki luar biasa, Pak. Dono weweh, dono rasa. Kados Pak Agus ngeten nika. Nggih. Bermanfaat dadi manusa sing bermanfaat. Khairunas anfa'uhum linnas Niki, Pak. Poh, tambah Niki lho, Pak. Pusat, Pak. Iya ya. Mangsaku. Innallaha ma'as-sabirin. Apalmu kuwi tok. Ting ne wis sisi karo bahasaku. Dadi wong iki kudune sing bermanfaat kanggo liyan. Kados ngeten iki mboten namung Pak Agus mawon sing remen, masyarakat dulur kabeh ya seneng, tangga teparo seneng, bakul menika nggih laris. Lagi ngoten Pak, sinden-sinden ya dikai duit, dalang ya disukani, MC, apa lagi musik, manfaat, son, Pak, kula. Ngeten iki manfaat Pak. Iya. Kados ngeten iki kedah diuri-uri. Ayo Pak Agus nanggap nih seminggu kas. Ben manfaat, ben manfaat. Lha wong manfaat iku sae lho Pak. Ora malah lokak ning malah kebak lagi ngoten biasane nika. Arepa wong ibadah sing akeh Mas. Nggih. Dalam arti salate, posone, zakate. Ning nek ora iso nyenengne wong, sik duwe satru utawa sik duwe musuh, betul. Ora bakal ditampa amal kebaikan kita. Jadi persatuan dan kesatuan antar warga iki penting banget. Leser Pak. Leres. Leres Pak kok. Nggih, wong niki mboten usah dumeh, Pak. Dikeki sugih ya aja dumeh, dikeki pangkat derajat jabatan ya aja dumeh. Sebabe Pak Kundet. Kuwi tugas kabeh, tugaslah, berjuanglah, bekerjalah. Karena ibadah untuk sebuah amanah. Jangan bekerja bertugas atau berjuang untuk harta dan tahta. Niku lho Pak, penting niku Pak. Iki Pak. Wong dikeki jabatan, dikeki pangkat, mboten susah. Aja seneng Pak, susah. Awakmu kuwi jarkoni. Iso ngajar ra iso nglakoni. Lah tegese napa? Sampeyan iki aja awakmu iso omong ngono kuwi jajal. Padahal ngene awakmu tak utangi dhuwit 2.000 ora tak baleni. Lah mun nagih kaya ngopo? Kapan niku? Umpamane. Umpama sik njajal saiki ngomong, tak kei Pak. Ayo jajal ndi? Lah masa nyilih iki sampeyan nyilih 2.000. Lah kok kere wis saiki. Kok iya nemen. Nggih. Lho apa nek dalang kok mboten kleru ngoten niku lho. Pak Eko kondang nyilih dhuwit dagelan 2 juta. Astagfirullahaladzim. Isin lho Pak. Wonge ndak ro kebutuhane wong. Kadang-kadang wonge wang sinawang, Mas. Ketoke wong sukses, ketoke wong sugih. Sampeyan ki tak katakan, "Wah, percil ki megah omahe, duite mesti akeh." Ning aku kan ndak ngerti pendemanmu apa? Apa utangmu, apa kowe ditanggungan kan ndak ngerti. Wong ki wang sinawang. Sugih percil, Pak. Mobil kathah. Truk pinten 3. Kesederhanaannya luar biasa, Pak. Mboten ngetok-ngetok nih, Pak. Niki omong ngono kok tak tambahi 100 omong ngono. Kesederhanaane luar biasa. Sing tercipta dalam kesederhanaan percil. Percil niku mboten suka istimewa dan istimewakan. Bendino niku mangane napa, Pak? Terus jenengan sate mboten, Pak. Percil gereh. Jabang bayi. Mbok ndure sithik to. Niku mboten gereh tok, Pak. Campur kerupuk sego. Puli niku. Dadi lek nggih damel ki Mbak lek ngliliti tenge kaya ngono ki. Nggih, Pak. Mas, omong ngono Mas Percil. Engko lek cethuk donya ki lek mati ndak digawa. Donya ki ra digawa mati. Heeh. Hidup rene to, Tet. Nih. Sewaktu-waktu gunakanlah keistimewaan dalam kehidupan. Nah, iki lho. Ngono. Iki lho. Nyeneng-nyenengne bojomu. Betul, Pak. Bojone maksudnya. Anake. Bojone. Aja mek ditinggal, Pak. Aku Percil krungu kok dek iki ndak beres. Bojone piro lek rabi ping piro? Ping kali. Lah berarti kan ndak beres to. Mboten beres, Pak. Iki karo sing Popindo yo. Mboten, Pak. Ndak beres. Dulurku kula sampean ngelek-ngelek, Pak. Lho, omongno. Tet, nek tak wingi. Kowe kalau rasa-rasane nek son banter nyapa karo apa. Genaki yo krungu. Budek ya kancamu yo. Wah, kados kula niku pernah gagal. Beteke apa? Aku lek ngomongi manten sok-sok Pak Kundet mawon ngomongi. Ampun kula sebab saya pernah gagal. Karena gagal apa? Wong lek jenenge wong gagal sepisan, kuwi kudune luwih sinau, luwih pinter. Kados kula ngeten iki jenengan sukani nuwun sewu umpamane jenengan sukani sinden jenengan sing cacahe 1 2 3 4 5 6 7 8 belum tentu kula remen. Kula sakniki ningali iki bocah iki kena dige apa ora, daringane buntet apa bocor niku ngertos. Saking alis. Nggih lho, Pak. Oh, ngono ya. Nyampur sakniki, Pak. Berarti sampean nuwun sewu nggih.
nalika sing pertama gagal ki mang karo nggih sinau ya Mas. Nggih. Umpamane lek kaya Umi ngene iki, alise ngene iki piye bocah cilik ngene. Bocah cilik iki. Lah alise lek bocah rada alise rada mbegar, Pak. Rada ngene rada rene, rada rene. Iki bocah ki seneng dhuwit bocah. Ora percaya sampe. Iya. Iki tenan Pak. Dadi lek mbegar iki daringane ndak iso ya. Daringane bocor. Oh, mergo kekamban alis ki. Ketambahan alis mbegar senengane dhuwit sing dipikir mung bondo tok kaya ngene iki. Iya. Lah dia sing nomor 2 iki. Lah dia ki alise ora menggok blas kenceng. Bocah kaya ngene iki lurus, Pak. Oh iya. Lurus bocah ngene iki, tapi lah nek wong lanang rada apik gampang lirik. Oh, iya. Kok kowe iki ngerti? Jan awakmu lulus kowe. Pak, lulus. Iya. Pancen yo wis dual. Wis ping pindho lah kok pisan ra iso ngomong tet KPA, ora iso ngomong kae. Iku lek Anip. Bocah kok kaya ngene iki alise rada njungkel, Pak. Gampang nesu karo wong lanang. Iya. Kaya ngene iki lek rabi kaya ngene iki wong lanang setahun gampang stroke sing lanang. Dinesoni terus karo sing wedok. Daringane bocor. Oh iya. Nek Mia ini. Mia mesti enggak. Lah lek Mia niku benten alise ndek. Bocah sabar iki kados ngeten iki, Pak. Oh iya. Bocahe sabar meneng akhire gendeng. Sing penting mangan. Iya, daringane bocor. Kabeh kok daringan. Lek puri. Wah, lek puri benten, Pak. Rada mbegar. Iya toh. Alise rada mbegar, tur alise iki njlirit ngoten lho, Pak. Bocah ngene iki kendel. Bocah ngeten iki kendel. Tenan Metu bengi bareng ya kendel. Metu bengi wani, metu isuk wani, awan wani. Karo wong lanang wanine ya ora ukur kaya ngene iki mangsa. Ngono ya? Iya no, Pak. Njlirit. Hitungan karo dhuwit. Oh iya. Wong lanang kok nggo dhuwit 50, lambene modot 3 meter kaya ngene. Daringan bocor. Kabeh daringan. 5 wis bocor kabeh. Piye nambele ngene iki. Bocor. Ririn. Lah Ririn iki lho. Bocah lah kaya Ririn ngene iki. Dikekno pira ya meneng. Ya gitu. Dikekno bojo 100 ya meneng. Matur nuwun. Terus dikekno 50 ya meneng. Bocah kaya ngene gampang diapusi wong lanang. Ya ngene iki. Gini Mbak Gepeng karo Mbak Uci. Enggak kena nak kuwi, Pak. Enggak kena. Tapi enggak bocor kok ketoke. Aman kok. Wis kliwat pisan ya. Kliwat bocorane wisan. Ayo Mas. Nggih copi, kula copi. Sing niki guyon-guyon. Kabeh kena kok. Lah ampun to, Pak. Saman dengenane tak tekoki, Pak, sesuk dagelane sapa ora roh ngene ya. Kondang Pak aku, Pak, bahasamu. Aku yo ndak. Wong aku mikir awakku dhewe jibek kok mikir dagelan sesuk. Coba iki, Pak, sapa iki? Sapa? Anip. Anip mawon, Pak, sekeco. Anip bocah bocah isoanan. Kowe etobel wong Lekan golek momongan. Iki blonjo kon baju batik pindahan. Awan-awan lunga blonjo ning pasar kae. Prawan bondo kanggo burapati penting. Gini gede dhuwur. Nggih, tak tekonane sik. Dedeg pideksa. Tetep maju, Nduk. Nggih, kenalan sik. Ya mbuh ki enek sing ngerti, sok-sok kan wonten sing boten to, Pak. Nggih no. Sebab penikmat pecinta wayang niku sok-sok benten-benten. Sok enek sing pengen eruh sindene. Sok enek sing pengen eruh dagelane, sok pengen eruh sanggite wayang, musike dangdute lak nggih ngoten to, Pak. Nggih. Persentasene ngoten, Pak. Nggih. Takunono dhisik. Nduk. Nggih. Jeneng dawane sapa, Nduk? Dwi Anifatul Azizah. Oh, celukane Zizah napa sinten? Anif. Anif. Pidalem sang pundi to, Nduk?
Saking Ngantru Tulungagung. Oh Ngantru mriki mawon. Celak berarti. Celak. Tasik Sanggel napa? Tasik. Kriteria laki-laki apa ki sekolah napa pun kuliah? Kuliah. Kuliah umpamane wis kuliah wis gedhe to Bos. Prayot mestine tahu jenenge cedak karo sapa. Kriteria laki-laki yang aja guyu, bocah ki gendeng to Bos. Ora ya ora. Maksudnya ki sing arep kok takone dhewe wis. Iya. Kriteria laki-laki kesukaan lak wong gedhe dhuwur kaya kamu kesenengane wong lanang sing piye, Nduk? Sing ndek-ndekan Nduk omong ngono Nduk. Ya enggak mau toh, ya sing gedhe dhuwur. Lah, Tet ngali oleh. Ngali oleh. Enggak mampu. Aku umpama dhewe bojo kaya Anip ngene-ngene, tenang ora tak tokne, tak pajang ning tembok. Masa Pak? Mangan tak dulang. Ngombe tak ombeni. Nguyuh ibaratnya tak adai. Kaya ngono kuwi sange senengmu ya. Saking senenge. Iya iya. Ya Apa Nduk? adai mecer-mecer. Sing gedhe dhuwur ya, Nduk. Nggih. Sing gedhe dhuwur, putih, resik, Nggih, ganteng. ganteng sugih. Sugih. Wah, ketoke mati Nduk wis. Gak enak kayak itu. Wih. Ketoke Wonten. Enak ya? Wis enak. Insyaallah. Umpamane kaya sampean kan kuliah. Nggih. Kesukaan hobi napa Nduk? Sampean hobi apa? Hobine kula tidur. Lah teng kampus mawon tidur kok. Waduh Nduk, kowe aja mbok terus-terusane nek rapi turu tok iki gampang meteng Nduk. Maksudnya masa hobi turu liyane lho masa rene. Hobine memasak kula. Oh masak. masak. Iso berarti Iso masak masak sembarang. berarti. Kowe sampai tak teko iso tak sawer kuwi tenan. Monggo. Endi? Endi dhisik? Pak nyilih 50 Pak tak anu. Aku yo belas ranggoku iki. Gede blas. Umpamane masak sego goreng carane piye pengen ero aku. Ya bawang, brambang, lombok diulek, kongsrang kangsreng. Terus segone dijegone, dikai kecap, dikai caos, seneng. Terus Ya sampun. ngono tok. Lek gawe endok ya diceplokne endok. Oh, iki bocah iki berarti ora tau masak. Lha pripun? Lah kompore rong mbok urupne terus piye? Mbok Kompore sik Nduk. Lah ya mau kemerambul Lah tok. iya ora nganggo wajan, ora nganggo lengo iki terus Wong piye? iki maten. Pripun to? Setone mateni dagelan hukumane pirang tahun. Ya lek kuwi otomatis kompor wis murup. Ya utama itu kompor dulu dong. Delok gase. Ya pun ngempakne kompor. Lah ya ngono lho. Mangkringne wajan. Iya. Ngesokne lengo. Nah, terus mari ngono. Dasi dagelan dilebokne ngono. Ngawur, mari ngono terus sego ki mau. Bumbu. Bumbu sik. Brambang, bawang, lemak daging kayu legi, colok kecap cerit kuwi. Gak enak colok kecap. Kuwi sik. Mari ngono dioseng-oseng, sego di. Nggih. Dilebokne. Dilebokne digoreng kayak indok. Nggih. Dicampur. Lah pripun? Duh, ora seneng kamu dicampur apa ndok dhewe? Dicampur. Oh, berarti ya hafal berarti Hafal, bocah iki. Berarti emang sampean Doke seneng piro masak. Nduk, doke? Doke setunggal. Sitok no, Tet. Ndak mbok loro. Tunggal mawon, Pak. Wong maraya elek. Loh, loro iki luwih nikmat. Lah ora, bodoke sitok ayo nduk ya. Lah nggih. Sosis sing mutuan. Mboten damel saose sak. Ora seneng sosis, Nduk. Mboten. Oh ya wis, ya wis. Rungokno anu musik ora seneng sosis. Kuwi berarti lah pamane masak kaya ngono kuwi. Nggih. Sampean nyinden mulai tahun piro, Nduk? Mulai umur piro? Umur 17. 17 tahun. Nggih. Biyen kok seneng sinden sampean mengidolakan siapa? Siapa? Kula Tante Lucy. Oh, alah. Aja mbok omongin Nduk, turunan sapi aja wis. Berarti Mbak Lucy sampean delok kuwi terus sama seneng. Coba lah umpamane nembang nadane. Heeh. Umpamane nembang. Gaya Lucy ya, gaya Lucy. Jajal pengen. Pripun? Lho, jadi ini sampean mengidolakan Mbak Lucy. Mengidolakan Berarti kan mesti iso. ngerti. Mesti paham. Ayo Aku jajal. biyen lho ngidolakne Pak Eko. Wong aku ngidolakne awakmu kok awakmu ngidolakne aku. Umpamane nyanyi, Nduk. Umpamane nyanyi dengan perasaan lho ya. Aja mung syukur nyanyi tok ngene lho. Ora usah nyanyi ae nyetel MP3 karo dikai debok padha ae. Dadi nyanyi kudune nek perasaane coba. Iya. Coba nyanyi apa, Nduk? Sawan pengen nyanyi apa? Dumes ya? Nggih. Ah, dumes. Coba. Kowe sing paling Niku sanes dumes. apa kuwi? Niku nemu. Lah iya nemu dumes kaya padha ae, Nduk. Angel. Wah, bener. Saiki lagu oke lho Bos, nemen nemu telek. Alah. Komplit saniki san. Ayo. Coba maju Nduk. Ra pengen.
Rapengin liyane pengen ku siji mung kowe kenyataane dudu aku ning jero atimu. Piye? Wis perasaan apa urung? Ene, Pak. Anu Mas urung mlebu ndok, kowe sik kowe sik ngomong tok. Heeh, dadi ora pengen. Ngono. Ora usah mikir kae, wis pikiran awakmu tok ae. Aku ben terus. Berarti kudu ngene-ngene. Iya no. Sik anu Mas, musisine radiator iki kok penake sak penake dhewe. Rada setengah grimingan mawon. Loh, grimingane sing piye ta, Pak? Apa? Ya petikan kaya wong ning anu. Dadi nggih ngantepne suarane Anip. Ayo. Ora mbok kei drum menjajal terus. Ayo. Ya. Karo nangis. Iya no. Iya lek iso. Ora pengen. Iya Del, wis iso kuwi. Kok pangga kok warai. Lek wis iso ya wis iso. Nggih Pak, nggih Pak. Ditenono kowe ditero tak seneni kowe kok tenan kowe keleru sithik tak seneni. Ora peduli aku. Ayo. Rapengin liyane ingin ku siji mung kowe kenyataan. Ini Dok. Ngene. Umpamane Kowe ora nangis ndok kowe keselak kowe. Lah ya kowe malah ora kaya nyanyi malah kena Covid wis isu kok. Niku nangis kula ngoten niku. Anu apa ki umpamane nemen. Kita lah nemen rada penak kita. Ayo, rapi. Iya. Sapiro? Samene paling nduk aku. Sapiro Del? Sapiro. Yo, burung anu Anip kuwi sik. Cacek kuliah lho, Mas. Coba, Dok. Isih sok kelingan kabeh kenangan sing tau dilakoni kebayang-bayang nganti kekowo mimpi iso gawe nyaman raja minat duweni atimu. Niki pun saya Pak Swantene. Tapi mikir ngene esuk kelingan. Ngene lho, Dok. Dadi ketok apik, engko suaramu wek ngono ya. Apa sing kok ngene mic wae? Tak selawon wis tuwek bareng biyen. Iki lho, mic. Iki lho sing tak nggih puwen. Nakal wae putu. Iya. Putu matamu. Nembang ya, Dok. Nembang apa niki datri nembang napa, Pak? Niki saya, Pak, pun saya niki. Lare niki suwantene niku tebal. Kandel, Pak. Oh nggih. Pak. Iya, Mas. Iki permintaan dari Dumes, Pak. Ndak, permintaan dari koalisi 08, Mas. Nggih. Nggih. Koalisi 08 itu relawan Pak Prabowo. Nggih, Pak. Tos to, Pak. Oh iya. Paham to. Oh iya, sampean yo cedek yo. Cedek. Karo pejabat nih, ya lali aku. Percil iki sapa sing ndak kenal. Alah diomong. Saking cedek sampe di penjara lho, Pak. Tak idoni cangkemmu apa di penjara jaman iki ning rumah sakit. Ayo diaturake. Aja dibanding-bandingke. Alah karep. Aja dibanding-bandingke lagune. Heeh, iki. Nggih. Aku mana? Relawan iki, Pak. Relawan 08. Ya monggo. Banding-banding ya. Yuk, bareng-bareng hadir masih bersama Nyuku Sumawardani. Langsung saja jo dibanding-banding untuk Anda semuanya. Ya baik ya. Oke. Ya. Mengsaku aku mencintaimu. Ku berharap engkau mengerti di hati ini. Hanya kata-katamu. Ku berharap engkau mengerti di hati
makasih hebat banget ya. Pak, luar biasa. Nggih. Bocah ayu, cilik, dhuwur. Bodine ya apik. Pargoine apik, Mas. Nggih, tapi lek madhep rono kula mboten mentolo. Layak kowe langsung madhep rene kowe. Nggih, pun mboten anu kula saniki. Niki ning sing sinden iki mboten sanjinan sepoti. Heeh. Sepotane pamundhutane Mbah sinten wae serampat, Bapak. Oh iya. Serampat terus dilebokne ning petis manis. Iya. Lek petis apa mesti manis, Pak? Iya, kuwi gende. Iya, tetembangan petis manis. Iya, ora paham Pak maksudnya. Oh sapa sih? Mia. Mia ini saged juga serampat, Pak. Loh, nyepelekke Mia iki jogete halus kok Ram. Mia ini. Oh iya. Ayo Mas. Yo. Trang tung tung. Sik Mia. Aku om sing joget tunggu sing terakhir. Sampur ingkang nomor pindah menika katindakan dening Abah Kuntet Harsono. Pundutane Bapak Mulyono mebel iki Sambira Byong ngersake Gonggomino ya utawa petis manis serampat ya. Menika Singon Juru. Abah Harsono Kuntet ingkang betahaken toya wening atiku kayun-yun. Ayo, ya. Wah, Mia lek joget ya. Sae. Sik, iki mau serampate. Terus-terusnya neng anu Rin. Ya pangkat dijoget dhisik. Ora ketang anu. Maksudnya apa, Pak? Sampeyan njuk lho. Iki pundutane Pak Mulyono, mebel petis manis. Oh. Kene. Petis manis pupus tebus saupama. Piye jadine? Damar manso sama petis manis
Yo, diteruske. Pundutane babe, Mas. Babe. Kagem Pak Bayan ngersake nemu. Ya, nemu utawa bengawan sore. Ya. Ya, pilihan sing endi? Kalau tak nemu mawon, Pak. Oh iya. Nemu ya Mas. Sembarang. Nemu. Nadane. Nemu. Suaramu beliru. Kowe sing paling ngerti. Sik tak garap saiki Mas Percil. Dadi obyeke Mas Percil sing kok senengi Mas Percil. Kowe sik, Pak, nyapo to aku iki? wis to sampean dadi peraga seorang priyane. Aku dikejar iki ya. Heeh, edak-edak didemeni kuwi. Aku lho, Pak. Aku dipeksa apa ora? Ya, setengah dipaksa wong kayak ditujukan ning awakmu kok. Ya wis. Ya ora apa-apa. Kalau dipaksa gelem ora dipaksa gak aku. Iya. Ya. Di ya di. Sakniki, Pak. Sesuk bar boten. Oh, mesti marahi. Pak aku tas potong, Pak. Oh. Saiki tak aduk. Jan kaya bocah kowe ya. Iya no, Pak. Bocah itu. Cahitan. Saiki tak renene, Pak, sebab lah tak memburane botak. Masa. Iya, Pak. Brodol. Ya. Kowe sing Ayo. Cekel cek ngene. Kene. Iya. Sarena, Pak. Kowe sing paling ngerti marang kahanane ati. Aku mbok semangat. Aku gak mau sama kamu. Sapilohku sing brebes milih. Aku udah bilang nih ya. Pujane ati. Jangan kau sentuh aku lagi. Aku muak sama kamu. Sabar-sabar nomo. Mia. Aku Ngeri. Mia. Aku kan bilang sama kamu, bapak kamu itu nggak setuju sama Cukup! aku. Wah, gendok. Kene. Iya, Bapak. Duh, ini jadi bapaknya, Pak. kae bapake. Wong kowe iki sisiran ndak disetujoni bapake ngono. Mau nggak ngomong nek bapaknya barang. Iki spontanitas. Seneng yo seneng. Ning ora usah ngungkit-ngungkit wong tuwa. Dapurmu iki elek-elek menungso kowe. Untung aku gelem. Apa sing gak ngono? Apa? Apa eneng kok anak mantu misuhi bapake? Kurang ajar. Wis kurang. Monggo. Kurang ayu piye anakku? Bola bali tak kandhani. Ngomong. Jalukmu piye? Tak turutane. Tak usahne. Kok malah dadi lagu iki. Apa sih? Anakku tak gadang rino wengi. Ayu-ayune koyo ngene mbok tolak kowe. Mboten, Pak. Kula mboten Arep dudokne apa niku? Bener, Pak. Piye, Mas? Ngono karo. Wo Roman bapake. Oh, ya itu. Alah aku sembarang pokoknya kena. Oh, wes. Kowe sing ayo ya, cepet. Kowe sing paling ngerti marang kahanane ati. Wis to, aku piye-piye aku tetep tresno karo Aku Rindo. semangat. Ora mbok piye-piye paribasan bapakmu ora setuju karo aku. Bebujane ati. Mia! Mundur. Nggih, Bapak. Kirek kowe. Wah. Picek kowe. Wah, maksud nonton anak mantu koyo ngono. Ben tak ngonone. Oh. Urung dadi apa-apane lah. Hmm. Raimu wae dadi apa kowe. Sapa kowe? Lekno mripatmu le. Lekno mripatmu. Sapa kowe? Aku ki Mbah Mia. Aku ki Mbah Mia, ya bapakmu dhewe. Picek. Apene nyeneni ya cepel mbahku dhewe bapakku dhewe. Lah awakmu yo ndak ngerti lek karo mbahe dhewe ora. Ki sayang-sayange karo mbah yang ngono kuwi. Lagune kuwi lho Nduk, enak seneng aku lagu kuwi. Nemen Nemu. dhewe. Ayo diaturake ya. Ya. Kleru Ya. jebul aku nyeneni bapakku dhewe kleru. Lah biyen Ya. nama sakit towek. Iki ana pamundhut Mas. Nggih. Kirim gending kagem tim 112 relawan kemenangan Ibu Nila Kusumawardani. Oh nggih. Bu Nila iki saka apa iki kok? Ya. Nggih, pokoke Bu Nila ngaten Ah nggih. nggih.
minta gending utawa lagu ninggal katresnan karo Slendang Sutra Kuning. Weh, ngoten. Iya. Kalih salame niki wau saking Mas Hengki menika Mbak Liti menika mboten saged rawuh sebab menika tesih opnam sudah ada 2 hari niki. Waduh, Mugi mawon restu Pak. paringi sehat. Amin. Cepet sembuh. Pancen yo terforsir tenagane lho Mas. Ayo. Ngoten. Terus ki lek ngoten Mas. Teng pundi, Pak? Lho, ya nembang karo geguyonan no. Iya. Aku lek arepe njajal Dea iki wis rumangsaku wis kurang mantep kok. Dea iki to. Nah iya no. Alah. Dea iki lho. Iya kuwi. Ajake kok sentimen men to karo Dea. Ora. Ini apa to jadi? Ora nek apa-apa. Ayo dia. Dia, monggo Mbak Dia. Jaranan jarane. Jaranan jarane. Sing nyang ora baik, sing ngiring para mantri. Dia ki priyayine nyenengke lho Mas. Mas Percil. Mbah. Lho. Nggih, Mbak. Nyawet to, Pak? Sinden King Batu to. Aku ngerti lho, Pak. Diae paham saking Batu, bocahe senengane adem-adem. Lah teng mriki niku sok-sok panas, Pak, ngaten iki bocah ngaten iki. Oh. Dia niku lak napa kepanjangane Dia Tirta Batu, Pak. Oh iya. Nggih. Tirta Batu. Dia asli Batu ya. Batu pundi lho? Ndau. Telekong. Wah, telekong. Nggih. Kene lho, Lepas Pak. ya? Etane ngunut. Batu kok etane ngunut iki. Lah iya. Iki minangkani Pak Mundut, Mas. Nggih. Saka relawan 112 Nggih. saka Ibu Nia Kusuma Wardani. Nggih. Tembangé ninggal katresnan ya. Ya. Nggih. Nduk, nembang sing apik. Oh ndak, awakmu kok ketok merengut karo Mas Percil nang apa ya? Apa, Nduk? Enek apa? Ora enek apa, Enek Mbak. permasalahan apa? Aku karo Dek ngene lho, aku mosok apa tak critani to, Bos. Oh piye? Dia mbiyen ning siraku. Terus. Serane tak kejar-kejar. Oh. Akhirnya terus aku ditolak karo dia. Ya, Oh. wis Nduk. Wis ora usah kuwatir enek ayah. Terus sing disenengi ayahe dhewe. Ayahe. Pun enek ayah. Abah kuntet. Bulet. Lah iya Dek seneng aku dikejar-kejar, aku seneng Dek. Jadi piye iki? Heeh, iya. Kleru. Ninggal katresnan. Nggih. Nduk, ninggal katresnan menika pelok. Nggih ta, Pak? Pelok no. Sana selindro lho Pak niku. Pelok. Mboten apa to? Mboten. Sok wau damel selindro sakniki pelok ngaten to? Dadi di variasi Mas. Inji. Sing sepisan dangdut Jawa, Inji. terus iki kok langgame. Inji. Dangdut neh, langgam neh. Inji. Ya mau iso ketawa. Dek, jajal coba pengen roh. Om cakep ingin tahu, lak wong Malang niku lak mriki senterewe, kowe kudune jogete ala bantengan. Ya, Dek. Bandengane ngendi, Mas? Bantengan niku Malang. Lah ya ngono to, Nduk? Paham to? Bos, Terkenal, Pak. sak Jawa Timur sampean teko kesenian ning aku paham. Dinas dagelan niku. Kuwi terkenal Pak, Bandengan Malang iki. Apa jenenge, Cil? Jenenge apa Bandengan Malang? Oh, kadet. Manggolo enek. Jati. Manggolo Jati enek, Supranada. Pimpinane Abah. Nggih, mari Mas Budoyo. Iki Pak. Nggih. Iya. Prit. Anggoro. Ayo. Ayo ja. Ayo, jajal Lah coba. bandengan piye? Ninggal tresnan. Ya. Nangis sajroning atiku nalika sliramu Ngono lho Pak, kudu enek ngono nih Pak. Kuwi bandengan. Nggih, dadi enek, dadi kono kendang enek ketipunge deng dew der. Kutipunge ramune. Oh, ngono. Apa aku sing ngebasi ngene? Ngene, aku sing kendang, kowe sing tungklik-tungklik, sampean sing ngebas Pak. Piye? Caca gawe contoh Caca. Aku piye? Ngene. Ngono Pak. Iya. Ya. Ayo nyanyi. Niki modele kan son-sonan Iki to, Pak. Diwarai barang kok akal men. Nggih. Aduh, kowe sik toh. Iya. Ayo.
Iya. Dungklek. Nangis sakjroning atiku. Lah kasep. Telat, Pak. Angel mah sama nih. Ngene lho, Pak. Ya. Nangis dang tak dung mbablang dung. Iya. Iya. Pak. Uang elem tuh wis. Dak. Wis tanggap. Ayo. Nangis sakjroning atiku. Alah, Pak. Kurang maju. Kirang maju, Pak. Kuwi mang wis pas. Sing Ora Kirang pas. sithik mawon. sing ora pas iki lek mung ngrungokne. Ayo jajal. Uang elem tuh, Pak. No. Nangis Lah kekurung. Kedisian. Ora jago. Awanem debok ngelanya. Cok rumah saku. Ayo, Pak. Yo serius. Serius. nangis Dang, sakjroning atiku. Pak, sama negong apa gregesi itu, Pak? Gak penak belas. Terus langsung nembang. Wis marane pegel. Lah sama numpak penak belas sama gre. Ayo nebak. Ya diatrake. Yo. Ya. Neng. Lho, malah nenen piye sampean iki? Nyontoni karo origine lho ya. Ya. Nduk. Nangis sakjroning
Iya. Terus nih Mas. Nggih. Mas Aja dipleroki. Mas aja di Puri Rana. Tinggal lakumu kudu ngerti cara. Aja ditinggal kapribaden ketimuran. Sing eling bapak iku budaya bener nganggo Puri nih Pak. Puri Ratna. Asli Tulungagung. Ya, saiki mapane ning Ponorogo, Mas. Ngertos kula punan. Iya. Wong riyen niku rabine nggih kula sing nuturi ya. Wah. Nggih, kula mriko nih, Pak. Mamangane ndak gelem rabi ngene ya? Nggih. Pur. Tapi dadi apa tak ngono. Aja ngene-ngene terus. Wonge dideloki masa depan kula. Oh iya. Lah kok sesuke karo kuwi. Oh iya. Omongan riyen iki, Pak. Apa ya ngono ta, Pur? Mboten nih. Lah iya ora. Ya angkrek buru. Entah Ngomong iya to lho, Pur. ngomong iya marem-marem ati. Ngono iki nggih Mas, jenengan pancen apik ngono. Asik. Puri menika momongan kula to Pak, lak jenenge Puri Bolak-balik lak nderek jenengan mulai tahun pinten menika. Terus cilik sampai sakniki wis sakmene gedene putrane Pak Bibit menika to. Nggih. Diaturake ya Mas. Mboten usah. Dumes Pur. Iya ya Pak. Pur. Nggih Pak. Sing rada semangat lho Pur. Nggih Pak. Nah, Puri lak wayah yamene sampean kleru ngetone Puri. Wow, Pak. Wayah mau. Puri lak yamene rada ngantuk Pak. Mboten. Gak ngantuk to, Dek? Oh, enggak, Ding. Ngomong aja to, Pur. Ben marem-marem ning ngono lho, Pur. Puri ra iso ngarepne aku belas. yo. Nadane. Iki dumes tenan iki. Nggih. Puri ora usah mbok kei efek barang suarane mesti penak. Wis ora tambah eko, barang wis nggawa eko dhewe. Gawane mburi. Gawane wis ngono kuwi gawane. Nduk Puri. Jajal mboten iki. Lah iya ayo lah tak jajal ning tapi. Maksud dijajal iki lho. Wih, wis wong wis kemrampu. Isih sok kelingan kabeh kenangan sing tau dilakoni kebayang-bayang ngendi kekowo ngimpi. Hop. Kok iso penakno suaramu iso Matur suwun. Ya lek pokoknya jajal anu lagu bojo anu beduran lho Nduk jajal. Saya ini bojo biduren nih. Bojo biduan. Iya bojo beduran. Lek bojo biduan piye, Bro? Lah bojo biduren ora gatel kabeh. Gatel. Peh. Biduran. Piye. Nadane. Coba. Abote wong. Yes. Kok jajal Puri langsung ya? Yes. Tenor kowe. Ayo Jalur. Abote wong lanang yen duwe bojo biduan. Kudu bisa sabar ora cemburu. Introne sae niku, Mak. Apa ro wis tuwek. Ndaro. Asli ndaro. Kuwi anyar to, Bro? Anyar, Bro. Iya, Pak. Abote wong lanang. Tar jogetano. Duwe bojo biduan. Kudu sabar ora cemburu. Tung dentak. Iya, Pak. Sae niku, Pak. Pak Eko. Napa malih nangge intro? Jajal introne piye ngarep jajal intro Pak ngarep. Eko wong ngerti. Pak Eko ora ro lagu sing anyar-anyar ora ngerti. Bojo biduan niku, Pak. Sesuk lek tanggapan neh diunekne. Ya, sesuk. Lah saiki anu sik. Dermimis sik. Awak. Dubes. Aku gak mau karo kamu. Klek. Kowe sing balik lani. Rasa sliramu wong sing balik kemati. Ora nyangka kowe sing balik lani. Ya
Wah, matur sembah nuwun. Nggih. Sik iki mau enek ralat, Mas. Nggih. Sing tak aturke utawa pundutan iki mau Bunila Kusumawardani. Nggih. Kuwi saka tim 11. Oh, nggih. Tim 11 menika tim kemenangan Ibu Nila Kusumawardani. Kusumawardani. Saka Partai Nasdem nomor urut 1. 1. Ya, iki pancen Mbak Buti, matur sembah nuwun, Mbak Mantan. Ayo. Yo, diteruske. Pisan neh. Oh, terus yo, Pak. iya no. Lah Ririn uno Ririn, Puri aja lenggah, Pur. Ayo, jumeneng neh, ngadeg neh. Ayo Pur. Alek Puri. Lah niki sing dereng niki to, Pak. Ririn, Puri ama Anip. Anip. Iya. Berarti 3 no, Pak. 3 bojo biduan. Kok melek aku lagune apik maksud. Iya. Ayo. Pak Nyeko. Lah kok njaluk bojo biduan. Cintaku sekonyong-konyong koder. karo kowe cak ayu sing bakul lambar. Lambar roman ya sobar rasetor anti lalar. Yen dapet sedina neng pirandia. Cintaku sekonyong-konyong koder. Mari besan turun temu bani banjar. Modal bensin seliter motorku tak setanter. Tak beri ayo tajak muter. Aku iki saking kemongko kenantiku, Mas. Dadi serak pengen krungu bojo biduan iki Sing pripun ngoten lho. iya kaya ngopo iki. Iki lho Pak. Sae lho, Pak. Ah iya. Tetot lho Pak. Oh iya aku urung krungu. Ora tau son-sonan masalahnya sampean. Ayo. Sesuk ndelok karnaval. Gerakane kudu padha lho. Mas, Mas Gunan. Siap, grek. Nyapa Pak? Lencang kanan, grek. Iki opo to Pak? Ben padha jarake. Nduk, nah. Tegap, grek. Ora usah noleh kancane, hadap ke depan semua. Ke depan semua. Ade enggak kanggo tet rada Loh, kangge iki mame tak nyiapne tok lho. Oke. Ya ngono lho. Ora dikanggekne piye wong role iki awakmu. Tuwek bareng engkel. Wong iki mek nglakoni apa-apa iki. Iya lah. Abote wong anu Dianik wiwiti saka Ririn. jajal sik to Pak. Iya. Ayo. Tak becok cengelmu lho. Lagu Malaysia. Intro ning kok kuwi. Yo. Jajal sik Pak, tak jajal Pak. Yo. Up. Abote wong lanang Joget. Joget, Rin. Joget, Rin. Ayo. Mendak. Kudu Kurang Rin. sabar Gulu. ora cemburu. Ayo Pur. Kentok. Hei. Tansa sujan lan puting uring. Aja, assalamualaikum, Nin. Ora bakal bubar anggone bebraya. Ayo awakmu. Jajak. Pancen gaweane dadi artis panggungan ning kono ning kene nyanyi karo bergaya. Hop. Pripun, Pak? Pak, Wes. ayo. Piye? Pripun? Sik Pak, urung mari iki. Dereng, Pak. Urung mari. Lah aku jajal sing akeh no Pak. Lah jajal pisan tok aku ra marem, Pak. Oh ngono. Jajal nek kono. Santri perkok. Jajal. Pak aku lek sani kok wis krungu aku. Cek. Tak jajal iki ben lanyah sik. Ah iya. Ayo. Ayo. Genduk deno santri lulusan pondok. Tipis ya, tipis. Ae. Isih perawan urung tau ketemu. Tak belani Ayo, Pur. sarungan gawe sapa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aku jajal kuwi tok seneng aku. Berarti wong uluk salam ki hukume sunah, wajib bagi yang menjawab. Nggih. Iya, Pak. Ayo. Yo. Bojo biduan ya. Bojo biduan Mas, aku. Ya, monggo. Ya. Jogetane diusahakan sama. Iya, iya, Ora Pak. satu-satu kancane. Ya. Bagus Mardani.
Pak. Mas Kundet matur sembah nuwun niki wis sawetara suwe nggone gegojekan, geguyonan plus tetembangan ning bakune aja nglirwake pakaryan yen iki pagelaran wayang kudu nutuke lelakon. Nggih, Bapak. Mbok bilih wonten kalepatan nyuwun pangapunten ingkang kathah nggih Mas. Nggih, Pak. Sing baku mugi-mugi sak pungkure pagelaran menika Bapak Agus Susanto sak keluarga tansah dinirgakno Kang Yuswa. Kalis ing sambekala pinayungan kawilujengan air batin sehat jiwa raga pinanjang Yuswa lancar rezeki. Untuk kaki lan ini kemanten Mas Persir Mas Kundet. Niki saderenge Pak pengumuman Pak. Nggih. Ingkang kecalan kunci omah niki. Kula aturne Mbak Gepeng. Oh kunci ngomah. Kang niki ketinggalan kuncine. Dan sing ketinggalan kuncine ngomah menika dibeto kalian sinden Mbak Gepeng. Inji Bapak inji. Nggih, kula namung saged ngaturaken utawi ndongaaken dumateng Bapak Agus Susanto. Agus inji. Mugi tetep seger waras, sehat lahir batin, rukun salami-laminyo utawi penganten kalih jodoh sak lami-laminyo Pak. Amin. Insyaallah kapan-kapan pagi mana Mas? Inji Bapak inji. Terima kasih. Ayo Nduk, terus ke laku Nduk. Ya.